Monggo ayang-ayang untuk arah jenengan semuanya. Selamat malam dan semuanya juga berjoget yuk. buat teman-teman pasukan joget kita bisa bertemu kembali di lain waktu dan juga kesempatan. Peteng rasane ati sing nandang seni telian hanyawa aku kowe lapo katresnan kang mas tak jalo ojo sele katresnan yen kowe katresnan kowe pacoba arep tumeka nganti katresnan iki yen to aku sliramu radiakoni senadyan donga tapi sonopo